Diam. Pandi iki pandi duduk. Mula dhewe prajurit kanggo cakeping antaraning kowe karo aku ngaju rasa nyawijake tunggal lumantar Wahyu Krida Budaya Krida Taruna Wahyu Krida Taruna dari kajaran nunggu kula lagi kowe karo aku aja gawe kuciwa riwarakna marang saking kawula sing mapan ning los kecemenange kowe carane aja nganti lali Undangan Wahyu Krida Taruna pimpinane Mas Agus carane apik gambue ampuh panjake kompak sikile hasil lho Wahyu kula denake para pakaryan diri sing lumpuk-lumpuk akeh sing bakal nangkep sore masyarakat aku ora perlu neroke sapa-sapa ora perlu kula dadi tak bacoke lah sapoke yo